dangdut kula aturke dateng Pinanganten saribit. Muga-muga isa syukur dunia tekan akhirat. Allahumma Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, kita gesang teng Mercapada ngelenggono. Nek awak kita kabeh jejere menungso kang apes lan ino ora duwe daya apa-apa. Leres napa mboten? Kabeh mau mung peparinge Kang Maha Kuwasa, ya ora ana liya saka Allah Subhanahu wa taala. Mila teng mriki niki Mas, demut-demut Mas Arifin, Mbak Devi lan nggih sedanten lah sing sapa rawuh. Lamun toh kita jengan diko sami kepingin urip tentrem dunia tekan akhirate, mulia dunia tekan akhirate, gesang niki aja adoh-adoh karo sing paring gegesang. Gesang niki aja adoh-adoh kalih Gusti Allah. Iki lho Mas, janjane penak wong uripe nek manut peraturan iki penak. Mangsane ngibadah nggih ngibadah, mangsane nyambut gawe nggih nyambut gawe, mangsane turu nang gerdu ya turu nang gerdu, wong pancen klebar damuk sing wadon. Dadi mung kabeh iki gerek kawontenan, Pak. Ngoten. Ning pomo dipomo, kancen jaman wis maju akeh menungso sing lakune padha kliru. Sakniki niki, Pak. Lah wong taune mawon pun taun 2023 kok. Cara Masehi lho. Mula ora mokal. Jaman wis tuwa, jaman wis maju. Gunung-gunung do mulai dehem, mulai watuk, ngene gitu, mboten? Bumi ini setruk. Bumi ini sudah setruk. Nah ini kok nek ana lindu lak setruk ringan. Ndret ngoten. Ndret setruk ringan. Dinten kepungkur, Merapi yo dehem. Bul. Bul. Nek mau gak dehem. Nek watuk 2010 niku watuk. Soalnya niku nek pengamat kula lho niku. Liwatuk niku janjane li salah sajen. Mula ati-ati wong sesajen aja ngasih salah. Ha wong Merapi kok disajeni kuku Bima. Rusuh, rusuh anjeblok. Kerosan kok, Dek. Kerosan. Ambok yo jajal disajeni degan ngono ya biasa wae. Wong kek kiai sajeni degan yang ngumbang-ngumbi wae kok. Enak lho, yem. Ceker. Nek ngombe degan ceker, nek nyawang kowe kecut. Alah temenan. Kecut ora karo-karuan. Nah, wis beru sepo. Ora genah-genah. Iki tenan. Mula urip teng alam donya nek kita saged menggalih iki. Cara pangandikan pujangga Jawa niku ngeten iki. Jaman maju le zamane pancen maju kok okay. Hake wong lakune kliru iki jajale iki sing siji iki iso ngarani iki lagu apa cara kuwi lagu apa yen lagu apa iki apa mangku purel lambe mudobrol aku belum bicara ya Allah kita kok mangku purel ya ini pandengane kowe kok rada nang ati ora petak rono wae ya ya Dik iki lagu apa Dik pucuk pucur jaman maju kayak wong lakune padha kliru. Duru si senenge ati menungso dan duru si karo senenge ati gini apa betul? Kadang bendina mung mikir dunyo totok ngasih lali akhirate apa nama betul? Ya pirang-pirang mungkin kulo yono ini kulo kile yono kile baguran kile ketularan saka penggung gini di nular-nular merono-merono mung duri si senengi hati sak temah do lali mati menungso do lali karo besok bakal kondur nang ngasani Gusti kang murbaning jagat
Blok terusane nggo. Ana donya ati-ati lan waspot. Mas, rungokno nang alam donya kon ngati-ati karo waspada. Lire apa? Gini ku wau balik mangsane ibadah. Yo ibadah mangsane nyambut gawe nggih nyambut gawe mangsane rukun sanak yo rukun sanak nggih napa mboten ini wong kadang-kadang jan ora kok wong saiki jan blas wis kualik-walik mangsane nyambut gawe ngatang-atang nang gerdu ngono menungsane yo teko mangsane ngibadah malah nyambut gawe wis pokoke werna-werna lah karena menungso mau jadi menungso ini panjang menus-menus menungso ini menus-menus kakean dosa ini do ora rum mongso wong lanang kaya ora duwe dosa ning dosane ya pirang pirang ya oke ya wong saiki wong lanang sing senengane goroh karo bojo ki ya ana ana ora Kang mriki ya nggone to padha mawon ana kok tak lirik klambine bathik ketok ya takoni sing wadon duit-duit mas blas raono dua duit wae ambok njaluk ra ketang-ketang 200 apa 100 raono entek lemune ra duwe duit ning bareng metu tekan gerdu tekan pertelon kepethuk sri randane slamet ngene-ngene dadak gondronge dikocer nanti sri jeng dolan mas melu aku wae yuk mie ayam gajal modoy kurang ajar kok wong wadon ya pirang-pirang dosane kadang ngokeh wong wadon sing senengane maido wae karo sing lanang wonten mboten Pak De ya dadi teko wis iki pat kipit kae ketoke sajake kok sing lanang sing do gering-gering kaya ngono kae ngono nek paido wae mbok dadi wong wadon ki mbok mirengno Bu mirengno wong lanang nyambut gawe ngasih kaya ngono ki supaya jenengan ki do gembira supaya jenengan ki mene padha urip napa bahagia nggih mboten Pak wong lanang ya karepe nukoke kalung sing gedhe sing apik bandole ngasih kaya apa klunthungan sapi dadi ngono kek mlaku ngono kae kae klunthung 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 ngono pedeter minggat nang ndi ngono lah penak niki penak ini mung krana kenyataane gek kaya ngene ya do sing sabar nggih napa mboten cocok nggih semoga-moga iki minangka kanggo gawe pedoman urip jangan dikosami teng dunya tekan akhirate ngoten nggih aja adoh-adoh karo Gusti Allah urip ki nek iso ya kaya lelagon nika lho apa ya caping gunung niki wonten lho lagu caping gunung niku sae sae mungguhipun ingkang ngertos gending mungguhipun ingkang sakit njarwakake nek mboten ngoten ya mung sae wae tambah full dadi mung sae pun niki arti jajal ora iki kira-kira jajal ya sing siji mau duet karo aku sing siji ya nyondro nang kene kaya mbuh sithik akeh karo Mbah Salim ya bakal do disangoni iya toh nek kaya iki-iki lah mesti cetole disangone kiai mono ya ikhlas ora hehehe kiai nang dinggon ngaji ya ikhlas ora ngarep-arep sangon apa meneh ngaji nang kon keluargane dhewe lah wis ora Kang tenan Kang aku ora ngarep-arep sangon saru lah ning ya luwe saru nek sing ngundang babar blas ora ya toh padha wae kunjuk kagem keluarga Mbah Salim caping gunung iki tindingan saking adiku wedok tuyem sing awake ginuk-ginuk niku awake pancen ket biyen ngoten niku Pak biyen ceritane bar lahir iki awake langsung nyeblok nang telethong dadi subur subur kungsep aku kungsep nang telethong dadi subur ora alah kok iki ya rasanya delek setor iki dari mangkel ra dating-banting kok HP ini. Napa gak ada HP napa? Ora. Ya
sajane sak ngece karo atine kiai. Cek wayu ora mangkat-mangkat. Yo yo. Yo mosok engko wis krasa kok. Krasane. Yo maksude ki krasa lek arep nyanyi kok cerewetan. Kowe iki mung mikire mesum bae. Ngunjuk riye. Iya. Ya Allah. Duwe adik wedok kaya mung lemu pikire awake tok uteke kaya keong. Awake lemu uteke kok keong. Ayo yem. Main mirengake karo Pak De Jarwo bareng. Saben bengi. Iki wayangan iso disewa niki. Kok sewa? WA kula ngoten tak gawake. Tak taleni seret. Yo niki aja bingung ngono. Niki tenan saged. Ya ora kok. Ya maksudnya kan aku pengantar ya ora apa-apa. Pengantar pribadi lah ya. Angel nek gak ana pengajian mosok ora arep ngantor ke kowe. Cakrik pancenan. Halah. Suara kok kaya ngono. Ning sayange niku sayange kepethuk padha dening tuane. Tapi yen netesin nom wis tetep tak. Ya toh? Dadake pembantu maksud itu. Kali wis sarapan gede. Lah iya kepakan lele. Kromos ku makan lele. Saben bengi awak dhewe kok nyawang konang niki wonten maknane Pak. Sik yem, sithik-sithik tak manake muga-muga mendo paham. Ngoten nggih? Nggih. Kadang niku piyantun iso nyanyi ning ora genah makna, Pak. Sakniki niku. Iso nyanyi ne iso. Saben bengi nyawang konang niki ya iso nih. Maknane ora dong. Urip nang alam donya kok nyawang kelap keliping pengiran. Artine napa? Gesang teng alam donya kuwi nek bengi ya kala-kala gajal. Ayo do melek-melek. Ora ketampung jagong nang kono. Napa, Dik? Gerdu, keplek ya to. Ambyar. Ya ora mung keplek tok, lebar keplek ya tahajud ngene lho karepe lak ngoten. Yo. Terusno. Ilo-ilo duroso nalika duwe gawe iki nek iso ya ngeten iki aja dilalekake ngoten nggih niku jenenge nguri-uri kabudayan Jawi duwe gawe ya loro janur kuning diklawer-klawerake janur kuning niku saka makna bahasa Arab ja'a teko apa nurun cahaya mula cahayaning pangeran bakal rawuh nalika kita sami saged sareng-sareng nyenyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala Allahumma apa ja'a nurun ja'a teko apa nurun cahaya mau diarani janur mula rikala rumiyin nonton lakon Anoman Kraman duto nang Ngalengkondrojo niku umay toko karung bilung selamat sebab li disampuri janur kuning asli ini kita ingin nunggu kita ngoten ya wong ini ditekek janur kuning ya selamat ini ya lebari kon mangan kupate dan kasih lenggek-lenggek. Yo, Krishna. Gon wong urip nang alam donya niku nek gelem usaha nyenyuwun ikhtiar
mesti saged gesang. Leres mboten? Kula teng mriki kembang wae weton gunung. Ora ana critane lagu iki. Kembang wae weton kota sampluk wong temenan iki. Ora ana lagu kembang wae weton gunung. Kula senajan urip nang gunung, awak dhewe ilmu usaha ikhtiar nyenyuwun. Alah, urip bakal minulya. Allahumma amin. Urip nang kota ora ndek apa-apa ya malah wis kaya kethek ketulung. Gak tenan Kang. Awak dhewe urip nang kota kok ora duwe duit, wis to. Wis tenan kok munyuk ketulung tenan. Mula urip pengalam dunya niki mung sawangsi. Sing wong kota nyawang wong desa kepenak, wong desa geger nyawang wong kota le muni rame kepenak padha. Ora beda wedhus ngomong ah sing kepenak urip ki ya macan karo singa. Menangan rono rene ora ana sing nglawan mangane iwak. Singa ya ngomong ya ora sing kepenake wedhus. Gitu? Omah digawekake, pakan dilurokake ramban arep rabi cekeli paceke. Wedhus ngono kuwi ya cekeli jeng langsung jengking ngek. Ya ngono wae. Karangane wedhus-wedhusan. Haning ya kethek ngomong ora sing kepenake tetep menungso, iso dolanan HP ngono ya jalak ora ajar. Mulane urip nang alam donya iki mung sawangsi nawang ya. Terus nazem. Kadya pacitan sing kaya jenang. Nek monggo nek pacitan niku kan kathah, ning napa kok sing disebutke jenang, Pak? Eta di padahal ya ana sing luwih larang kaya emping. Ning ya ora klakon nyanyian kok pacitan sarwi emping sampluk menungso temenan. Ya jenang. Urip nang alam donya nek iso sing kaya jenang. Artine napa? Raket apik karo tangga teparone, rumaket nggone seduluran, rumaket nggone kekandangan, rumaket nggone kekancan, rumaket nggone para pasedherekan. Mula diarani jenang. Ono jenang kok bubrah kuwi jenengane rasi anurung utawa karon. Ngoten nggih. Mula jenang kuwi senajan rupane ireng ning rasane manis, ngoten lho. Ya kaya kula ngeten iki. Senajan putih ya ora patek ning nek dirasake iki manis hatinya. Ora. Kuwi kedek ora percaya kowe. Manis lho, kowe manis. Nyenengake wong iki kalem, nyenengake ya solih. Wis pokok men wis apik. Ayo sapa meneh arep ngalem ora dalem dhewe. Nggih. Ayo terusno. Solih. Iya solih. Nanti. Panas. Aku janji nih piye jangan ngesu-ngesu rasanya ke piye alah ora ora si doi sawar zoh iki ono menungso urusannya ora rampung-rampung urip dalam dunia ini panas sudan kon aling-aling caping gunung eling-eling niki sedanten sing dorawuh
ya mantene saya sel pura popo sajenglah. Ana jeneng nganten ya sel arek gawean bareng. Aku ora plego. Aku ora plego nek mantene seneng mlebu. Ya tak ngandani nganten di bodol-bodol. Ngandane remuk-remuk iki. Lah wong papat iki remuk kabeh kali iki. Kakak-kakak ora kalap kae. Kae jagong nang ngene udah tudut wae. Jakrik tetep. Duwe dan duwe kakang siji remuk kabeh. Ya, wong urip niku kadang-kadang rezekine kathah, kadang-kadang rezekine sithik. Niku maksude ya kadang panas, kadang mudan. Mula kandha aling-aling caping gunung ki ya ibarat mung rahmate Gusti. Sapa sing iso gawe topi gunung nek ora Gusti Allah? Ana gunung kok digawe caping barang, ya ta? Mula nggo sareng-sareng kandha pepayonan rahmating pangeran. Yo tresno manjer rada bengi sawentara jam 2:30 panjenengan. Ya maksudnya untuk malaikat kan, untuk tim itu dari, yo caping gunung diatur ke karo pepunden sepuh kanggo selawatan bareng-bareng, ngoten nggih, dadi guyon ning oleh ganjaran, yo. Oh,
lamun mati ra bakal digowo. Cocok? Bojo ayu tinggal mati. Diwi lagu ape do bablas limrem. Nek lagune ra mlebu limune alah gendingane ora masuk. Mboten angel. Ning kula ya wis seneng lah mertandake jenengan kabeh sing do rawuh kira ketang sithik-sithik wis kersa guyu niku mertandake li menungso. Lho kula ora kok ngece mboten lho. Kula niku kemutan ngendikane kitab mantek ngono lho Bu. Kitab mantek lah ngendikake al insanu hayawanu natek. Dadi menungso ke sakjane yo meh-meh rada mirip karo kewan ning mung sing iso guyu ngono lho. Dadi nek ana wong kaya ngene iso guyu berarti menungso. Nek ana menungso kok ya nuwun sewu lho, ora guyu, jagong karo merem wae ki yo sakjane yo munyuk urimeng. Kula alhamdulillah iki awak dhewe muga-muga pepanggihan dalu niki senajan karo geguyonan wonten gino lan manfaate. Ya mikir donya ayo ning musolane do dipikirake. Lah ngoten to niku. Ibadah salate. Pak, mboten sak werna-werna, Pak. Niki wis bablas ki ngaji umum mawon nggih. Ngantene ya wis kelon dadi. Ngandanono nek nganten remuk wis ora patek lah. Wis katung bodol wis angel. Nuwun sewu awak dhewe urip teng alam donya niku sakjane yo paling sekecok. Sekecane pripun? Dhewe apa dak ngrasuk agama Islam ngeten iki ora semang werna-werna. Sing penting anggere salate do ditindakake, syukur bagi jamaah. Alah pun rampung. Janjane ngoten lho kan. Nggih to? Wong asline menungsa urip niku sing ngibadah ora iso ditinggalke mung salat kok. Anek haji niku kena ora mangkat kaji pancen ra duwe ya. Mula ana terusane manis tatoa ilahi sa bila sapa wong sing duwe danane bayar anek ora duwe mosok arep maring Mekah kono numpak wedhus ya modar jajal kono ampuo werkadya nuwun sewu Raden Sahid mlaku mrono kelempe-lempe. Kula kadang kula ki cok mikir wah iya ya. Wong sugih ki ya perlu, nggih napa mboten? Sugih ki perlu. Iso kaji ya gara-gara sugih duit, nggih napa mboten? Mung sugih tuma ya ora iso kaji. Lah nuwun sewu kaya kakang-kakangku sedo gondrong-gondrong ngoten niku aja. Arep gondrongane lemu tumane pirang-pirang nek ora duwe duit ya ora iso kaji. Oke duit-duit yang saya kadang-kadang lim daftar saat ini lim mangkat puluhan tahun kok gini mboten? Mula ini mboten nopo-nopo nek panjang gadah muka-muka saken daftar Allahumma nginjang ini ditakoni rodono keringanan ngopo? Diwi rezeki pirang-pirang ora kaji malaikat takon ngono itu kok dijauh yang santai empun daftar aku ora mangkat ini salahnya sinten ngurung mangkat itu sepateni tapi enak meneng. Sopo sing marai ya saya pol. Kula mesti diluruh karo malaikat. Hei, pol. Kowe marai wong ora bener kowe. Lho. Nek kula tetep tak wani malaikat ki makhluk. Kok santen ini iki rencana kula lho niku. Rencana. Ya iso dil iso mboten. Saman iki kudune menggalih malaikat. Wong ngarep mangkat kaji ya kadang ana sing adol tanah, kadang ana adol kayu, kadang ana sing adol
sapi urung mangkat wis paten iki nduk salah sapa. Oh ya bener ya Ful. Ah ya bener. Coba diaturi Gusti Allah. Gusti Allah kan Rahman Rahim ning niki rencana kula lho. Rahman Rahim kan sing welas asih ngene lho. Akhire malaikat urung matur Gusti Allah jawab. Apa malaikat? Aja matur masale Saiful. Alah. Mulane nek ana wong kok kaya Saiful kaya ana kake mati, ramang takoni, ndak malah kewirangan. Lanjut dos pundi? Wis teko diderekke leboke swarga. Lah ya. Pekoleh ngene lho. Wis bareng-bareng. Kula ki mung kepengin siji kok. Sok nek Allah Taala ngridani, Allah Taala pancen paring rahmat, kula ki mung kepengin nganake pengajian akbar nang pelataran swarga ngene lho. Wis sampean tak undang kabeh kok, tenang wae. Derek kabeh. Derek tukang syuting yo melu. Son yo melu. Melu ning jengsete ramang digawa tak berbagi. Kaya odong-odong kok. Mbok yo tuku sing hartek ngono to yo. Suarane sok tak tinggal madang kok gebedeken gengset nang ngono. Ning ramang gawa. Berbagi. Rasemang. Wis kono nang swarga insyaallah ana jenset anyar. Lah temenan kok. Wis pokoke merke Yanmar ketok wingi nang. Merke Yanmar nang swarga kono ngawur. Nek penyanyine kira-kira piye Mas? Go ora iki? Ya kok ya dipikirke ya. Nek mung modele koyo ngene iki ya to. Nek umpama kok midodari kono pirang-pirang kok nggawa koyo ngene ora ya to. Ya conto. Wah ya mirang-mirangi rombongan kok ya. Ning yo mesake ora diga mesake. Tuku diga Mas yo. Yo diga gawa bagian ngasah-sah apa-apa lah. Mun ras nang cerewetan kowe. Melu. Ya yo karo mejeti sikile kiyaine. Ayo mun sekeler ngene. Wis lumayan. Niki rencana. Ngaten mula muga-muga lah dhewe niku. Paling penting salate niku. Haji nek duwe duit. Sedekah zakat mal yo nek duwe bondo. Nek ora duwe bondo kok zakat mal untune tetel. Arep ngene mboten. Ulane muga-muga sepoke bab salate lah monggo. Jamaahe, Pak. Syukur bagi yo pirang boro ngasih 5 wektu full. Nek mboten yo istiqomah maghrib isya subuh dilakoni jamaah luhur nang pasar, salat teng pasar, asar tesi teng perjalanan, waton salat teng perjalanan ning aja nang tengah-tengah dalan ndak rewel. Macet kabeh. Salat nang tengah dalan geger. Ulane niki lah wau. Iso toto tentrem ayam ayam sebab menungso niki bisa ngibadah karo sing kuwasa. Yuk ora nimbulake goro-goro. Sang soyon dalu aras hapyor sorating lintang. Ya ingin langsit pindah kembang nasa pematunde tawang medarno ngilmu kangsa nyata urung dikopi saja ya Mas. Lah ya gek kon kiyen iki adem kok. Kopine kemrampul kabeh ya. Nunggu gong ora teko-teko. Gonge jebule merem. Candraning guru-guru. Guru-guru kumarin tong kumaran tangising bumi kulawan langit. Apa to dadi candraning guru-guru? Goro-goro bumi kulawan kaya tangkep-tangkep tangi sing bumi ketiga dawa bletuk mangampak sasisi sapi kumarang mino-mino podo ketengan waris satu jalmo sekali tangi silangi sedino dan kaping itu lintang redet-redet to ino cak-pocak awas condro di muka kurang melutak gunung tarung kelawan gunung bumi kira ngeledang tangkep-tangkep
si deming goro-goro sang yang gurunya ndak tirto kamandanu katetesaken dadi gundula sosro gelap. Ngeri lho iki. Saknalika bisa dadekake katentreman ning Mercapada. Ning panggonan pang penggung Giri Purwa kapanewon Giri Mulya ulon Prabu. Sayeti goro-goro kang tanpa sangkan bisa dene sirep. Oleh panjenenganipun keluarga agung Bapa Tukimin ngawontenaken pahargyan kang dinarani Jatuh Kromo nak Mas Bagus Arifin kapikantuk kan dina ayu. Saknalika sindening goro-goro ndadekake kamulyan ing Mercapada kumlungkur ing Sembrotata. Mangrum mining congro nira, hastu jagat manrojo diwaji hastu ngoro jagat. Iwang sengkatang tiwo Dimas Janaka, Bathara Kresna rembukan karo Janaka. Janakane niki. Surawa. Kan sangar gitu nek D dadi Puri Surawa mantep D. Baladewa. Ora Baladewa kepriye? Puri Surawa. Dimas Janaka wonten paring dawuh Bapak Prabu. Sak temening titah ana ing Mercapada bisa padha mulya.
kapan kita duweni sifat podo rukun karo sepodo padan noni. Sebab mercopodo podo dadi rame lan mercopodo dadi podo peperangan. Ora ana liya mung titah ora podo guyu marang sepodo padane noni nggih Koko Prabu Kasinggihan. Milo mancati jati menawi loyo kembang rawara batu silam dikowo kula sampun gadah pawarto dunyo menawi badhe tentrem ayo main kedah somo kegaduhan ingkang dipun wusani jimat katentreman. Oh iya apa ta werdine jimat katentreman lan jimat kamulyan kabeh masyarakat ana ing penggung giri purwo mula mengiki podo mirengno sajatine katentreman ora ana liya kapan urip kang bisa nata atine dhewe-dhewe noni nggih Koko Prabu. Mula sajatine menungsa sakwise iso nata atine dhewe-dhewe menungsa kang wis bisa nata marang apa kang dadi pakartine dhewe-dhewe ora perlu menungsa beda partene dadak ora takon-takonan marang tonggolan teparone. Cocok napa mboten? Matuk napa matuk? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Wong sak niki niku cok aneh. Mung beda partai wae ora takon-takonan. Iki ketoke wonge teko soal iki. Mulih le tak aturke iki wonge teko. Mula nek cara kula, Pak, nginjang niku nggih. Nuwun sewu, nuwun sewu. Arepa beda partene, sing penting masyarakate rukun. Cocok? Niku dadi pun ingetaken estu. Arepa beda caleke, sing penting masyarakate rukun. Cocok napa mboten to? Wong pendeleng-pendelengan kene masalah partai mengko akhire ya mung kewirangan dhewe. Mbok eling nalika jaman Duk Rikala sakmono. Pendukung panjenenganipun Presiden Republik Indonesia terpilih Bapak Joko Widodo. Ingkang Duk Rikala semanten gadah mengsah Prabu sapa kaya? Prabu. Pendukung niku do pendeleng-pendelengan. Cel kutik Prabowo dados menteri ini mudiar gini apa mboten? Mila wong urip niku sakjane kudu ngati-ati kan nginjang beda partine monggo beda caleke monggo ning kerukunan kudu dijogo sing sak sae-saene leres napa mboten? Matok ta niku setuju to ngoten kula deling-eling nginjang nek ana perkara partai kok ngasih ora takon-takonan karo tanggane ora apik karo sedulure sok nek mati kang ora mang digotong semangat ngoten mawon men numpak gojek men nge-grab kok mula kerukunan iki penting leres badan. Nah mula saking pentingnya kerukunan ingkang terakhir kagenjang ngepi wekdal men rada pas karo wektune diaturi lagu gugur gunung mengke njuk donga bareng-bareng wong kula ya rumadang barang urung iki bloko wae iki rumadang. Ora takon kowe madang luweh ra luweh nyekek luweh ra luweh. Oh. Lah masalah kan kene paling penting kan kene. Ya engko tak wae lah ya. Wah. Yo yo gugur gunung kagem para pemuden rawuh. Tapi
podang cucuk kuning ngajini kurang gue menono sing ngundang maning. Wis pokok men minangka kanggo gawe tetondo antarane masyarakat khususipun penggung Giri Purwo mriki muga-muga iso dadi iki sinambungan dadi sedulur dunia tekan akhirat. Amin. Muga-muga kula njenengan kabeh paring slamet dunia akhirat. Teng alam dunia saged keguyonan, sok teng akhirat saged lelenggahan, pengajian nang pelataran kasuwargan. Amin. Wis muga-muga ngaten anggen kula matur iki tenimbang ngasik dalu kelantur-lantur, nggih sareng-sareng kita nyenyumun Jopo Montro sareng-sareng gedungo sih kadar maning pangeran muga-muga khususipun Pak Bagus Arifin dalan Mbak Devi dalan sedanten ingkang sowo rawuh pikantuk lan kedadosan keluarga ingkang tentrem donya lan akhiratipun. Nuwun sewu Dik, niki sing donga kula langsung apa wonten Mbah Yai? Oh langsung. Biasanya teme gelang kan kula namung cok dongeng guyon yo. Mengke sing donga Mbah Yai niki mboten nggih. Ya wis ning hitungane yo maksude. Pun katut mau. Ya wis. Eta kok lemburan kan mohon nggih. Ora apa-apa karo kakangne dhewe. Iya wis padhe donga, Kang. Sumbang donga. Muga-muga iki pinyumbang kula muga-muga tansah makbul kersane Allah Taala. Minangka panjenengan anggene pun mbok menawa mengko krusek-krusek karo menawa kagem minangka ganti bensin mawon. Nyumbang donga. Nggo sareng-sareng nggo. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffi'ni amalan salihah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah nasyukurun bismillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sayyidina al-awwalin wal akhirin wa kulli sahabat yang iman. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Lijalal wajhika wa azim sultan. Rabbana dhulamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunna minal khasirin. Rabbana la tuqulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min rahmatika innaka wahhab. Allahul hadirin Allahu syahidin. Allahumma dhul 'alayya laylatal maqsudi wa ridhaka matlubi ya Allah. Ya Allah diberi dani panjenengan. Ya Allah dipunjuk kemolekat babat binai wa nabar rasul. Ya Allah dan nyuwun panjenengan mustaqim masyarakat ingkang sumrawuh wonten mriku majelis. Lingkung sederek kula wonten ing padhegahan Penggung Giri Purwo kapanewon Giri Mulya. Barakallahu laka wa baraka alayka. Wal khair wa khair bainu makam ala tamain ada wa hawa. Uju wa uju lahi jami'i wa sabi guna. Syuriah dan suariah dan mewarik pada fitnah dan akhirah. Rabbana adina fitunya hasan wa kasana gina dan benar. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin rabbi firli walidayya amin. Mekaten semanten dalem ngeraken kata kekiranya Pak Boten nasun min wafatun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Alhamdulillahirabbil alamin babaring pustaka suci wonten ing dalu menika ingkang sampun kepareng kababar panjenengan al mukarrom Bapak Kyai Haji Saiful Widodo sinengguyung kadang-kadang Doni Dinada midhil saking Magelang Jawa Tengah dadosaken ilmu ingkang manfaat tumrap warga-wargane masyarakat mahanani tentrem dateng putra pinanten caribit miwah gotrah kula wangsa parandini sak mangke Bapak Ibu sagung kemlenggah kepareng piniji kundur dereken sugeng kundur mugi rayeng ingkang pinanggih prayogi adicara wonten ing dalu punika kapungkasih wasan kalimat tahmid kula dereken alhamdulillahirabbil alamin subhanallahi wa bihamdihi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.